Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kalau nuwun panjenenganipun para sesepuh ajeng sepuh kang tasah kedabekten sayeneng merlenggah prasbagi mulya ridhipun kajemateng sagung para tamu kasampun kapara rawuh wonten bahargian kalenggahan siang berika sedherek sekedah kang aturaken pambagyo wilujeng siang wilujeng lelegahan kanthi martu martir benggalih lan sugih dagang sakonco keluarga ageng paguyuban campur sareng kasluwes sang guriyang woyo woyo ingkang mijil saking dederan pojok mojodang karanganyar ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Roko Mas Temon wonten ing kalenggahan siang la sakonco sang guriyang woyo woyo sanapian tor menawi dawuh sogi bulajat panjenenganipun Bapak Samto Wiyono sanipun tami wonten ing Bulurejo RT kali RW Gangsal Manis Arjo Medosari Suko Harjo Makmur kabur yang regaban tasakuran suko pari suko kasepisan dan kita sakuran wali matol hitan adik tegar bagus kurniawan putra jalur saking panjenenganipun Bapak Yulianto dan Ibu Sri Lestari kau kali mereka tasakuran keluaripun naki mereka panjenenganipun Bapak Sugeng Catur Santoso dan Ibu Sri Utami asampun keparang kagungan putra jangkep putra putri asepun Tia Ayu Fitri Giri Septiana sekalian Bagus Hafiz Dwi Ramadan buatan talmas sakoncong keluarga geng sang guriyang woyo woyo derek mayu bagyo gin derek memuji mugi saestu akhiripun Bapak Samto Wiyono sekeluarga kabun kersopurwo Madrasono tasah pikantuk karahayon kalijengan lan saestu pikanto ridhonipun saking Allah amin Allahumma amin laju tabakan surati anyong kuyong sang guriyang woyo woyo sampun sanapian rotri widyawati urut saking setangan pinaraja jemenang mojo gedang karang anyar Bayu Indri Warokwati alias Boe Dembi lajeng saking Solo Baru Sukoharjo Makmur Mbak Ayu Elia Sanjaya alias Miarsih Ngangokwati ingkang wekasan Kali Jambe Sragen Eva Karisma Insyaallah mangke ugi karawan bintang tamu Ki Lurah Gareng Tralala pabila stase wonten ing perjalanan. Aja menawa serati anyong kuyung sang guriyang kalenggahan siang. Aja matang Bapak Ibu kalau dereng kerja lelegahan. Kalau jam biasa kesenian sang guriyang. Woyo, woyo.